puasa Arafah suluna mengamangan angin kan disuna paripati serta kawan mongkato mangkana sunanut buri maring sawiti sapi parantina Maluku Desa pudera mangkana saksana goro anuli ing manira serta goro iku angucap Abdul Qadir ing apasirat kinana ing widi suka agung amang-amangan ora anak kinade dening awang sukma jati Hinon amangan lan turunnya taisun kaliwat ajri biharsa sawaning sabisiga isun mantuk maring wesma sapratan isun ing wesma mangkana isun tumuli munggah ingat papayon umanulnya isun aningali maring ake sami ada taing lur gunung arpa wasta arka ongkang arsa pengaji ing waktu ning kumpul aneng gunung arpa Reza punira mangkana maka Syekh Muhyiddin Amin Ingrena kersa kesamaring ing nagari Baghdad maka matur ari Syekh Muhyiddin ingkang ibu ibu hapanenda samangkotwan izin karena Allah serta lan sukaan ika kelapakit kesadatan ing nagamakan kang ibu aris wacana sari nanggul kang siwi Wimpating sabdari sirat terangin netani sunwuhe pun mandira Parang karya niragus di amit kesah datang ing negara Baghdad sambil kodir wacana amat kur datang kang bibi ibu agar sasisi nawa aklari ilmu yang sejati lan malih kaula ibu arsa kunjunganannya datang wong kang alim-alim arsa tanya kang ibu maring kang putra apatah karena nira arsa atilan nagari amatur aris kama putra atutur polai uniduka panggilan sapi miwang lagi atul wong kato anak ingar ka arpa ingkang arsa munggah haji lintang kapincut datang manah kaula maka kan ibu karuna sasambati amladati serta angalap ing dinar mingkan serta angalap ing dinar minang kanggung ing siwi gunging dinar kang kawilis katoi pun ulu punika kang titirar kang ramas Abdul Qadir ibu nira derma simpan kewana maka tinar walau ada seger saing Abdul Qadir deni kang ibu sadaya makana Abdul Qadir ingkang dinar pinali catur dasengkak ibu ngaknya ingat sama nira
Saya Abdul kang kasih catur dasa kang bade binata sekutu Rabbani wal arifi somadani Allah Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jailani. Bocoran lagu Duruma. Duruma Duruma kan sih ya, lambangnya